Para pinisepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, para sederek lan para miyarsa. Samangke sampun dumugi titi wancinipun para rawuh saged lelenggahan kanthi sekeca. Sinambi mirsani saha midhangetaken lelangen dagelan Mataram ingkang katindakaken dening sederek Junaidi sapara kanca utawi grup lawak Junaidi CS. Junaidi ugi kondang dados dalang internasional. Monggo para sederek saking Ngayogyakarta kula aturi minggah dhateng panggung. Nuwun para rawuh, para tamu sedaya ingkang kula hormati, para pinisepuh saha para pinisilin. Panganten sekalian ingkang bahagia, ingkang nembe dandos wonten kamar mandi manten putri gelunganipun wonten pingking, manten kakung mawi jasirah utawi iket, busananipun ingkang kakung cemeng kastup, ingkang putri mawi nyamping jarik kangge nutupi manten kakung gandeng manten putri Cinandra saking Mandrawa kadya trek manten sampun lenggah dipun kepeti mawi sepatu bal. Para rawuh sak sampunipun manten lenggah mila pembikaan pertama kula pasrahaken yuna sederek buang kalian sederek jambul. Wekdal kula pasrahaken menika para rawuh menungsanipun. Junedi kagungan rikma. Nah, iki tegesipun rikma menika menapa? Rikma menika tegesipun rambut. Rambut menika kangge tutup sirah. Mila rambut menika wonten nginggil piyambak sebab seje-seje panggenanipun benten-benten naminipun. Lho. Menika saminipun menapa kemawon menika? Alis, idep, brengos, jenggot lan sanes-sanesipun.
Menika rambut. Iya. Lajeng rambut wonten tumanipun. Nah, rambut menika tegesipun sirah rumiyin. Oh, tutup sirah menika. Nah, sirah menika tutup sirah. Tegesipun sirah isine rah utawa getih nek ra percaya platroken. Kangge contoh panjenengan no. Sirah no isine rah. Ah, nggih. Rambut no tegesipun bayangake penganten wong tuwa diwulang mring anak supaya sesuk anake tercapai apa sing dadi kain-kaine. Tegesipun Cita-citane. wah, dangu-dangu saged menapa lho? Gombal. Ngrambatake urip anak supaya inggih. penak uripe. Dados mbijing menika wong urip ki calone do mrambat. Pating gremet. Menika rambut. Rambataning urip. Lingsa wonten koripun. Lah kuwi sing wis netes. Tegesipun nggih menika. Lah ya nek wis netes nek dadi kor. Tegesipun kor. Kor ki dienggo ngukur. Kowe duwe hasil semene le ngecake semene. Pamane campur wong sugih. Campur wong sugih ya ora perlu ngumuk, ora ketok melarate, campur wong melarat ora perlu ngumukke sugihe. Inggih. Campur wong dhuwur ora ketok cendheke, campur wong cendhek ora ketok dhuwure, campur wong pinter ora ketok bodhone, campur wong bodho ora ketok pintere. Campur wong edan. Ora ketok warase, campur wong waras malah ketok edane kowe. Oh, menika tegesipun kudu iso menyesuaikan, gitu. Nah, iya. Upamane Junedi kagungan bathuk. Bathuk ngembato barang kang mathuk, mikira barang sing bener dipikir rumah tanggane iki termasuk ular-ular manten. Moto. Ngemot barang kang tumata rumah tanggane ditata sing apik. Irung utawa Grono. Nah, gerono ki segere ana, nyerata sing seger sing ra enak rasane. Menika tegesipun. Iya. Junedi kagungan janggut. Janggut menika kangge resepsi. Lho, sebabipun Para tamu mangke nek diteri-ajang manggut-manggut. Menika tegesipun janggut. Lajeng kacunipun menika ngasta Cuma diangkat karo mecucu sakwise mangan terus dilap. Panjenengan mboten nate ngelap. Kula. Nggih. Nah, kula mboten nate ngelap karang mboten saged mingkem Malah kacune kolu. Menika kacu. Junedi kagungan weteng. Weteng menika tegesipun simbolipun kesehatan. Ngruweta barang sing mateng aja mangan mentah geragas. Oh, dados yen mangan mentah menika gragas. Ha, iya. Kenging menapa Mas Junedi kala wingi dahar kubis mentah 2 piring? Menika rak lalap. Menika lalap ora apa-apa. Siji kangge bak-bak weteng. Menawi kathok, Mas. Tok menika anggenipun ngangkat sikile mboko sithok nek loro kabeh iso bedah mestake. Mantene guyu. Lajeng sepatu. Sepatu tlesepke ra iso metu nggo mlaku penak. Sepatu. Tepas. Tepas titip napas ditepasi sampegan. Benik. Saben-saben dinek-nek. Oh, Malah nek ngonekke benik kecelik. Lho, sebabipun Mlebu kok ning jaba. oh dilebokke malah metu. Lah iya, anu aku mbok benikmu dilebokke malah ning jaba. Iki jenenge kualik. Kualik. Mas Barang Junedi sing kagungan kedelik. kuping niku. Kuping iki kaku jepiping gunane dienggo centelan kacamata. Menika kuping kaku jepiping. Gunane dienggo centelan kacamata. Nek Mas Jambul menika nggo selempitan tegesan. Nek tukang kayu dienggo selempitan potelot. Oh, dados ginanipun kathah sanget gitu. Para rawuh salajengipun kalian sinambi dahar ringan unjukan menika nglajengaken acara inggih menika acara ingkang badhe maringi ular-ular yen sederek buang kalian sederek jambul. Kowe ngerti ora? Apa, Bang? Kowe supaya ngopo? Awake dhewe iki supaya ngekeki ular-ular temanten lelorone. Iki aku apa kowe sing ngene ular-ular? Ya apike kowe wae to, Wang, gandeng kowe iki sing tiba tuwa. Angine murih regenge. Ha iya. Awake dhewe iki ngejak pengacara wae. Ngejak pengacara. Lho Mas Junaidi. Oh, Mas Junaidi supaya dienggo MA. MA ya, Pak? Mrongose ajek.
Ngerti ora? Taran iki saka Fakultas Ekonomi Bul Mrongose ajek. Bojone ya duwe titel Apa? SH. SH ki apa? Sedang hamil. Pancen kae jeneng iki ora ming Junedi MA. Apa? Ana sing ngarani Tuan Sinyo. Anak londo. Udu, Tuan ki apa? tuan ki untune gedawan. Aku padha karo mrongos iki. Iya mula kuwi. Tuan Sinyo. Sinyone Gusine menyonyo? oh iya. Warna-warna jenenge pancen oke. Oke, apa meneh? Mercy. Mercy ki apa? Pamer gusi. Ana sing ngundang Mas Giman. Apa kuwi? Gigi mancung? Padha karo Gino. Lah Gino ki apa? Gigi nongol. Pokoke mrongos ngono wae wis. Ngono wae. Wonge krungu ya ben. Iya to. Mantene apik ya, Bang ya. Apik. Kuwi ben ya dikebuti ngono kae, Bang. Iya, wis, dikebuti padha wae. Ah, padha Wis saiki wae. diundang wae Junaidi. Yo, diundang wae ya. Mas Junaidi. Monggo tumut ngramekaken. Mboten mawon. Lho, sebabipun menapa? Kula mboten saged omong. Kok mboten saged omong? Gusine menyonyo kok. Aja terus nesu karo kanca ki ra kena nesu. Mutung, Wang. Kula menajanipun ora njur kemajon nuntune. Kenging menapa niku? Singkat kemawon mboten saged mingkem. Inji. Murih regenge. Murih regengipun menika panjenengan kula aturi tumut menghibur para rawuh sedaya. Kula sampun tumut. Tumut menika Untune timut. tumut untune dimut. Sami tuwa nggih. Tuwa. Untune dawa. Ah menika kula supados ular-ular. Panjenengan menika pembikaanipun kok wonten riki. Sebabipun? Ha menika Menapa? Semarang. Nek dados nek H menika Semarang to. Iya. Nek B, B menika Jakarta. nek Jakarta Semarang. BH. Waduh. Lho, menika panjenengan supados ngramekaken. Waduh Mas Jambul. Kene menapa Mas Junedi? Lajeng waduh-waduh Mas menika. Buang menika wah kula gumun sanget waduh. Lho, Dos pundi? kenging menapa? Ya menika ngidak kula. Tidak kaya meneng wae to panjenengan Iki menika. ngidak kok ora krasa, Bang. Iji. Menika dos pundi? Kula supados ular-ular. Isi. Wonten ngersanipun temanten, gitu. Iji. Menika menapa sampun kepareng kula wiwiti? Sakmenika menawi panjenengan anggenipun ngular-ulari rombongan kemawon. Oh, tegesipun tiang tiga. Iji. Oh, inggih. Kula inggih badhe ngular-ulari, Inggih. panjenengan nyuwun prisa supados wonten hubunganipun penganten sekalian. Oh, nek iki buta nek iki. Ingkang sae mawon sing rada halus dadi para rawuh ki seneng. Nggih, kados inggih kagungan dalem kala wau. Panjenengan ular-ular. sakmenika ethok-ethokipun nyuwun prisa dhateng kula. Oh. Lajeng kula badhe ngular-ulari temanten. Inggih, to? inggih. Nah, sakmenika pun wiwiti. Oh, Mas Junaidi, kowe ngerti dhewe ya. Inggih. Manten kabeh kuwi wis padha tresnani. Inggih. Ngata? Inggih. Dadi wis ora ana sing padha nyalahke siji lan sijine. Lho, menika sinten ingkang to? Sapa? Iki sapa iki? Lho, ora ana sing teka kok kowe cenanangan. Sapa kaya? Sapa ora ana sing teka, Jun? Sapa ki tegese kae sing diladeki kae sop apa ngono. Oh, sope metu, Bang. Lajeng mantu menika. Mantu. Man menika teman, tu menika turu dados madosaken teman turu putranipun. Menika cetanipun. Menika mantu, Mas. Nggih, mila kula nasihati panjenengan ingkang nuntun. Lajeng biasanipun yen dados temanten menika dipun lenggahaken wonten kursi menika wonten panganti menika wonten artosipun. Nah, panganti menika nek wis dadi bojone kudu dikanthi nang ndi-ndi. Menika panganti. Panganti nang menawi terjemahanipun panjenengan rak mboten. Lho, menapa? Pangan sing dianti-anti. Dados benten-benten to tegesipun. Terus menika kula mangke Nggih. nasihati manten panjenengan ngombyongi ngoten niku. Nggih ta? Oh, inggih. Menawi kula nyuwun prisa rumin. Menawi nyuwun prisa panjenengan mesti dereng ngertos. Inggih, menika ngengingi dekorasi menika menapa uji wonten tegesipun? Sedaya wonten namung mbok bilih ingkang damel dekorasi piyambak mboten ngertos artosipun. Inggih. Nginggil piyambak wonten nanasipun. Nah, nanas menika antawisipun persatuan besan kalian besan sampun cocok menawi anakipun sami anakipun. Tegesipun nas talipati jaluk mati bengi. Oh, menika tegesipun. Iya, menika nggih namung ngawur. Inggih. Lajeng menika wonten salakipun. Bapak salak menika rak isinipun kenthos to. Iya to? Apa salak isine beton? Leres salak Tegesipun salak. tegesipun salak menika manten sekalian sampun ngasta kesehatan. Sebab salak menika kulitipun kados tinggi aja nganti tempat tidure ana tinggine. Menika salak bersihan. Nggih. Lajeng wortelipun menika Wortel menika basa landi, wortel.
Terus mantenno nek awor mesti etel. Etel menapa menika? Ayo, telepon ngono. Wonten januripun. Janur menika godhong kambil. Godhong kambil sing sinom. Menawi sepuh blarak. Tegesipun janur menapa? Janur menika jan wis mertandake nur menika cahya. Mula manten mesti ana cahyane sebab ana lampune. Lajeng wonten malih. Menapa? Janur digawe manuk-manukan. Nah, nggih ta? Manuk menika Tegesipun manuk. lho. Karena manukna simbolipun sesuk bakal mabur bebarengan golek pangan bebarengan. Oh, menika tegesipun. Wonten malih Pak Junedi. Wonten janur dipun entra-entra dipun damel blenduk. Menawa tegesipun menapa? Menika cita-citanipun manten. Dangu-dangu mesti ayo blenduk menika wae. Lajeng wonten jambunipun. Jambu sak sampunipun dados manten sak jam-jame bakal arep diundang ibu. Menika jambu. Nggih. Oh, sing Lajeng menika. menapa? Menika dekorasinipun rupinipun ijem. Iki tegesipun Ijo, ya iki jodohku. Suguhanipun roti, ro menika loro, tiki menati, atine wong loro wis dadi siji. Menika roti. Mula sugane karo lemper dialem wong wis memper. Wedangipun, Wedang ngawe kadang tesih ngumpulake sedulur. gelasipun. Gelas ki nek tugel ra kena dilas. Mas Junedi dados manten dipun lenggahaken kursi Mboten. Kula cara kina, inggih kula namung dipun silakaken. Lho, menika isi sanget menika. Mboten tegesipun lenggah sila ngaten. Oh, lenggah sila, Silaken inggih. bubar. Panjenengan badhe ngendika kalian mantenipun. Menawi mangke kirang dong manten sepados dong panjenengan nyuwun presa dhateng kula. Oh, inggih. Nyebutke omah ki piye? Dalem menika kula. Oh, tak kira omah, Pak, ngono. Mboten. Oh, dalem ki kula. Nggih. Aku arep takon karo kowe, anak Mas. Nggih. Kowe duwe bojo. Nggih. Kowe seneng tenan karo bojomu. Oh, estu, Pak. Sing tok senengi nggo napa? Nggih. Pertama menika wanitanipun. Oh, dadi wedoke ta? Nggih. Ajeng kaping kalihipun kepandheanipun. Pinter ngopo bojomu kuwi? Nah, terutama kalau rumah tangga menika nggih anu. Pinter masak. So nek ora iso masak jek ora seneng. Oh, mboten. Piye? Nah, terutama menika pinter masak menika upaminipun Heeh. kados lomba masak ibu-ibu. Nah, menika engko sik kuwi tak genahke. Desuri. Ibu-ibu kok dimasaki piye? Mboten. Para ibu-ibu Kok masak ibu-ibu mengadakan perlombaan memasak. Dadi sing cetha. Masak sing enak dipangan. Nggih. Lho ana lho anu masak aspal kae kowe doyan kok malah priteng. Lah ngono. Kados dene ngaten. Heeh, piye? Menika
juara lomba masak. Menika kanca istri menika juara. Oh, nomor pira? Nomor setunggal. Saking wingking. Oh, mboten. Entuk apa? Anduk. Entuk menawa ya hadiah. Terus juara masak. Juara masak. Menika menapa masak saking mentah menapa namung ngenget? Ah, mboten. Masakipun anggenipun masak menika eco tur nyirit ongkosipun tur cepet. Contone apa kuwi? Contonipun. Napa rak ngoten. Contonipun masak acar. Masak Iki acar timun. Acarno dimasak. Lah menika badhe damel acar Oh, saking nggih. Timun dipun acarani. dipun acar kata mawon mboten mawi acar. Dipun damel acar. Dipun damel acar. Acaranipun ibu-ibu sanesipun mboten kados kanca istri. Menika caranipun piye? Acaranipun menawi ibu-ibu menawa dadak dipun nonseki, dadak Oh. dipun irisi, dadak mawi cokak, Yen Bu Lastri menawi Bu Lasti cukup timun dipun kempit. Loh. mantane lucu. Mantane lucu. Lajeng sanesipun masak acar. Menika menapa? Lajeng sanesipun menika lomba masak soto. Sanes-sanesipun tokolanipun sak kilo. Ning menawi kanca istri cekap kalih. Loh, Lho dadi sak kuali iki tokolane ming loro iki ndek kepiye? menawi dipun cidhok kados pundi? Ah nggih kados anu menika nguber ulam wonten Blumbang menika. Ya pokoke hubung-hubungan karo Irus ngono Ha wae. nggih. Oh. Menika to. Dados sampun saged menapa kemawon, nggih ta? Menika kula kepengin mirengaken panjenengan omong-omongan kalian kalian bojo Oh, panjenengan. ngaten. Ning wonten riki mawon sampun wonten nglebet kamar. Oh, dados Dek Lastri. Ya kados pundi Mas Bian? Menika Lho, piye? menika sumukipun mboten kanten-kantenan. Wonten di manten Manten kaya ene sumuk. Kalih bojone niku rak ya ora bosok. Oh iya, Dik. Kowe wis tau ora wage iki manten didis. Kuwi mergo Ha iki ketumane. kok iket we kok gatele kok ngene iki njur aku wis lek ra betah. Ning kula tak sawangkit mau jane penjan iki saru lho nek manten ming kukur-kukur wae. Lah kowe takon ngukurke ya emoh. Mbok ya diampet lho. Diampet wae. Nanti kaya kebelet. Lah ngampet ki ket mau. Kula piyambak menika ya ket mau ki rasaku ki sumuk. Ning wong sareh ning manten jarine kudune anteng. Dadi ora ming usil wae ngaten menika. Yuk ngapa ta nek usil wae menika? Tali gajine ngetek nih mantan lanang. Sampeyan ngaten ki mawon nek mantene kakung sumuk goleke kitiran motor mebur. Lajeng kangge menapa? Lho ngebutine kok kontal kabeh. Penjana jane ya tresno saestu tekan Wah, kula. jelas to. Wah jelas. Kan tanda tangan. Jelas iki tegese dijejeli gelas. Mula mantane mucu-mucu. Lah ya ben kene to. Lho mboten sak menika modele iki sik marake ngendikane tresno ning nyatanipun nyok njur ora tresno menika kula rak njuk rada deg-degan to. Lho ya ora aku iki oleh saking tresnane iki jane iki ngarep-arep tamu-tamu niki ben gek ndang bar e. Lajeng badhe menapa? Anu. Ayo arep wis piye? Badhe ngaso. Ae Mantene piye? jujur. Nek war ngomong iki ya mburiku iki piye? Ha iki ngene Wis sak aku. menika kang sabar. Kok ki ndeke sapa saiki ndeke sapa? Manten Mboten saged susu. mantene kae ngemut apa to? Lho ning angel lho Mas Bradi. Pados simah ingkang kados simah kula menika. Toko mboten wonten kang mandi. Kulite ireng sajak biru. Mbah sing ngolekke dhuwit ngono kuwi. Angel lho. Panjenengan ki ora perlu duka. Nek nesu mantene lanang apik raine nglumpuk. Niki njuk pripun niki kula pengacarane pripun? Lah iki saiki ngene wae. Saiki ngene wae. Wis Dos pundi Mas Bian? iki hiburan selanjutnya tak serahke wong telu kuwi. Nggih. Enak. Nggih. Acara seninya.
ingkang minulya menika wau omong-omongan manten kekalih ingkang sampun jelas ngajeng-ajeng bibaripun. Pramila acara salajengipun inggih menawa kesenian kangge mangayu bagya pengantin sekalian. Pimpinan sederek buang. Wekdal kula sumanggaaken. Para rawuh Lho. kaya buta ya. Badhe kita segaken jeniko drama ketoprak ingkang dipun sesepuhi dening sederek Junaidi. sutradara dening derek Junaidi. Adipati Kiniten Junaidi. Patih Dandang Suwiring Junaidi. Munyo Edan Buang. bareng Munyo Edan kok aku. Pramila badhe kita wiwiti drama ketoprak setunggal babak. Cariyos Adipati Kiniten Balilo. Nun, Lho kanjeng. Kiniten iki sapa? kowe sekak ster Adipati Patih Fatih. Temenggung. Mas Jambul metenggung. Temenggung. Temenggung. Nganggo nembang apa ora? Angko. Kakang Patih Junaidi. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Piye? Sepuh panjenengan. Dimas Patih Junaidi. Nyambi sinden kepaten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Jelangat jeling. Wah, kita oleh ndledek banget Mang. Telane umbal nyek. Lho. Sing angel nggon kono kuwi. Karang ketangga runtuh kowe. Suwana muneng ngarsaning wang. Timun tires-ires mesti dadi cilik-cilik. Ora ana sinden kok prasaja banget. Tarane dikempet neh. Kepiye to pawartane? Dikendal pancen. Mak gedabul. Angkir jabang nyek. Lho, ketok nyanyor banget nek kono. Matur Kakang Patih. Mangke. Lho, Ora kena semaya Jun kok Patih kok wangkal banget. sowana kula anggirayo. Salah. Bener ke Patih? Bener ke Teh? Sowan kula wonten ngarsa. Contoh Patih kuwi nganggo banyak barang. Geplak bintang cahe krasa penak meneng wae. Loh, kuwi apa Teh? Apa nunggang montor lebor? Teruske. Sedaya sampun mangan. Kabeh wis dodar. Iki jor resepsi wis dodar, kira urung. Gotong royong nyambut gawe sing rukun. Sembah bekti mugi kon. Kok jer melotok banget. Suara iki iso ngesot. Miner kok. Ke pangeti eneng-eneng wis numpang durung keneng. Kuwi apa wae? Bang sepur kepleset. Oh iya, wis numpang nang durung keneng. Mbah kula wonten ngar. Kuwi gonge ta. Kakang Patih dobleh kencana. Lho, Kakang Patih Dandang Suwiring. wonten dawuh timbalanipun Kanjeng Adipati nimbali ingkang abdi kawula. Wis suwe pisuwanmu Kakang Patih, he? Lho, Oh, budek nek iki. Patih pancen kupinge budek. Wis suwe pisuwanmu Patih. saderengipun Kanjeng Adipati lenggah kula sampun sowan. Dadi wis suwe. Iki Patih lancang kowe ya. Ora ngono kuwi, Bang. Piye to? Patih iki mesti ndikik Ratu Keri kok njuk dilancangke. benjing badhe kula kasep-kasepaken. Ora dadi ngopo malah dadake senenge ngatiku, Pak. Iya, Kepiye kabare Kadipaten Pemrongosan kene, he? kasep. Loh, kok jer mejen kowe? Sedaya sayek seko kapting ngembah dawuhipun panjenenganipun Kanjeng Adipati. Naon?
Sing ngemban sapa? Akeh. Ya, dadi kabeh wis ora nguciwani. Upama aku nitip preso kananing kadipaten kene, Menawi panjenengan Kanjeng Adipati badhe niti langkung prayogipun pirsani mawi keker. Ya, apik usulmu, Pati. Namung kepareng matur Kanjeng Adipati. Piye? Nyatanipun kemajenganipun para petani sakmenika sami mundur sedaya. Loh, nek iso aja digawe maju kabeh ya. Menika mundur ingkang nandur pari. Apa? Saiki iki wis maju kabeh ora ana saiki wong nandur pari kuwi do mundur. Kemajuan iki wis ana. Nek mandur pari iki ya mundur nek rusak kabeh. Oh ya kepidak-pidak. Ya. Bocah Temenggung. Oh semanten kok bocah. Ayo ngentekke kempongan. Temenggung, Paring dawuh jeneng Adipati. piye kabare bocah Temenggung? Kados pundi jeneng Adipati? Lho, kepiye kabare katemenggungan wektu Sedaya saiki? nayakaning praja medhek para kawula sampun sayek saka kapti ingkang wonten griya inggih sampun menawi jawah mboten kejawaan. Lho, nek nang jaba Kuwi sami kepanasen. Matur Kanjeng Adipati. Piye ki apa neh iki? Ngalun-alun troco sedaya. Karang ana payone lelampung Halo. ngawur wae. Kowe ngandhake troco kabeh. Kowe kok turu nang alun-alun. Dadi katemungguhan ya wis apik kabeh. Sampun. Arep nembang kram. Oh iya, ora apa-apa. Diteruske. Lariku lunggamu ke Suaraku piye? Lah kakangku. Lho, kowe rak kakangku ta? Lah kakangku tekaku padha awake dhewe supaya ngrumat jaran. Omongmu kuwi ora kena tinampa ing umum. Sebabe piye? Awak
dhewe iki jenenge ming kowe tok. Api piye? Awakku karo awakmu. Awake wong loro iki nang kene. Oh. Awake iki dadekke siji apa? Ora. Ya, Saiki ngene, rumat jaran. lumajaran. Ngarit. Golek suket iki sing apik iki suket sing kaya ngopo? Coba tak takon. Grinting. Ning kudu kalonjono. Suket kuwi saka tembung akrab. Sebabe piye? Susu le ngruket. Era. Kuwi ngruket sapa? Apa carane diruket nah ya dipengkal? Enak. Piye? Ayo, mulane kowe ngerti. Apa to kok denekke jaran? Nek bab kuwi Ngerti? jaran. Jaran ki apa? Kuwi sakjane ngene tegese. Nek duja mesti separan-paran. Kuwi jaran. Nek turangga. Nah, turangga kuwi jaran sing nang gedukan. Ayo. Angger metu mesti direngga-rengga, kuwi turangga. Nek kuda. Kuda jaran sing ora oleh metu saka gedukan. Mula dijenengi kuda. Kuda ya. Arep mlaku ora sida. Ngerti ta? Kuda. Oh, padha karo kukem. Apa kuwi? Hah? Kukem ki apa? Le mlaku ndekem. Kuda lek arep mlaku ora sida, njur belo. Belo ki apa? Belo ki anak jaran. Ah, iya. Ning ana tegese liya. Apa? Lambene gedabel mripate mlolo. Kuwi Belo. malah ngece aku nek kowe ngono kuwi. Sing gedabel ki aku e. Ora apa-apa, kuwi tegese Oh, jarwa panjenengan. dosa. Heeh. Entah. Nek ngono kewan ki ana tegese kabeh. Kabeh ana. Pitik. Pitik ya ana tegese. Ora. Loh, Ayo kenapa? lho pancen kewan ki werna-werna. Ayo. Ana kewan sing metu terus tuwa, Apa? ora nganggo nom. Apa? Ana Apa? uler jaran. Ana apa uler belo? Ora bener. Uler jaran. Oh, metu terus tuwa. Metu cilik-cilik ya ana. Apa? Uler kirik. Lah iya, pinter. Oh, Ora ana ya uler asu ya. Lho, ana kewan iki Ngapa? ning saka laut. Oh, kuwi durung kecekel kewane wis kecekel. Sebabe piye? Kepithing. Sing miting sapa kuwi? Lho, wong kewan kok kepithing ya urung kecekel kuwi mongko. Nek kewan ki werna-werna. Ana kewan sing mlakune atret, Apa? undur-undur. Ape. Mundur terus. Ana kewan sing ra iso mati. Apa? Uget-uget. Kok ora iso mati piye? Lah apa mati kok uget-uget. Ya. Mati ya mung uget ngono. Ya. Dadi kewan ki werna-werna nek ngono. Ana kewan lanang kabeh. Apa? Lele. Jeneng wedok yuyu. Ada ya werna-werna lho. Kewan ning kewan. Ayo saiki kewan coba. Lho. Kewan apa? Luwih-luwih perangan ning awak. Ngapa? Wis tau weruh perangan ning awak sing wis muni pindho. Lho, ana ta? Hah? Apa? Enggak sirahmu ki Endi? muni pindho. Apa? Unyeng. Inde cedhake Apa? embun. Ana kuwi wae. Ngisare meneh. Apa? Hati-hati. Ana neh. Apa? Ula. Oh, medun. Oke. Anggon tanganmu. Apa? Ebek-ebek. Cedhake kuwi Apa? ugel-ugel. Lah, nek mung ngono wae kaya kowe iki. Ana neh. Apa? Dodo. Dodo ki ora Kaya muni pindho kena karo do ngono kok. Ana kaya ngono oke. Apa? Sikut-sikut. Ora umum. Ayo ben. Apa isi ana meneh? Ngapa? Kuku. Apa? Apa neh? Pipi. Kan kok Pak. Sing muni pindho ki ning tegese ngene. Ana neh sijine. Melek. Melek ki apa? Kuwi ya muni pindho kuwi nek aku. Kuwi perangane ngawak. Wah, iya iki arang mindreke Ah, kuwi. iya sing muni pisan ya ana. Apa? Entah. Apa? Perangane awak kono. Wah, nek muni pisan ya ora ana. Ono. Apa? Peh. Lho, piye? Ana ra? Ana meneh anjeranmu cangkem kuwi. Lho, apa? Bam. Iki ana sijine ning aku ora wani aku. Apa? Wis rasa wae. Lho perangane awak kuwi ana lho sing saka luar negeri. Endi? Angin. Apa? Angin Bayrut. Kuwi saka luar negeri kuwi. Lah kuwi awak dhewe iki seneng-seneng. Mbok saiki seneng-seneng.
rawuh kami rengaken tamu saking Surabaya rombongan Lodruk Surabaya katindakaken 3 trio Junaidi Buang Jambul. Wah. Neng Iki lek nyanyi kapan? Aku yang malah totak-totak Iki lagi musike. Iki contoh musike. manten tak singgung. Ah, iya coba. Jalan-jalan ke pasar baru. Pasar baru beli ketela. Paling enak penganten baru Weh, iki. masuk kamar buka jendela. Apa iki? Mlaku ngalor kepethuk uler. Katokmu kompor nggo ngesak lemper. Ya tenang. Arep nyikut kok kleru dengkul. Katokmu ciut lempere mbrenjul. Lemper sing endi kok jebul? Sing tak sak. Coba mbul kowe. Tuku pecel ringgit bayare murah banget. Ora bayar ini ya ambyar. Pecel mes ringgit ki piye? Imbuh tahu. Telu cacahe tuntang blang numpak skuter nyaut pacare mbasan medun aduh kleru babune Kuwi jam piro? Pite cilik aja dikurung Enggak bener. ucul Nek ora dikurung ucul. nembang ta ki mau ora kerasa bemeng ucul ning condel sampeyan pite cilik aja dikurung nek dikurung Lambene ketok gandul banget. nek dikurung Ketangga runtu. rusak wulune Kecepeten tebel. Ana ya judeg nembang. apa udan abab ya isih cilik aja ditembung yen ditembung luwung ibune Tang. Iki mau lodrok to. kadang mangklung neng kali sing klambi kuning manglung neng kali apa wi mancing Kembang pacar, kembang jawut. pasare bubar kerene gelut Pinter tenan jenengan. iwak bandeng temumpang dingklek tiris-iris digoreng enak Oh ya. Coba saiki nek sampo. iwak bandeng temumpang dingklek tuas tak pandeng jebul-jebul mbok cilik Uci-uci apa kukul penyakit kabah dudu coba mbur. Junaidi lambene gandul heeh Dadi ya rumangsani dhewe. Lodrok Surabaya. ngalor minggo ngidul atret oh mundur to kok minggo ngidul ya atret Iki mau Lodrok Surabaya. Nek penyanyi Surabaya ditokke piye? lho manten iki tamune akeh saka Jawa Barat ya ono iya Priangan. siarke Para rawuh ingkang mulya. Tamu saking Priangan badhe kita segaken wonten ngersa panjenengan. Menika ingkang dipun tindakaken dening sederek Junaidi. para rawuh sadayana lamun ayak kesalahan anak abdi nyuwun pangapunten yang segede-gedena Lho, pokoke dhewek iki senengane manak, manak. kok mana rang kadia Lho, sepisanan lara untu. kadia mbol Oh, kadhiyuk ki rene mbol Bener. oh kadia ki Oh. rene ta Heeh. nek digiyuk didiyuk. heeh Nang kene. nek digiyuk ki celiwi Salik didiyuk, lingguh nang kene. kadia mbol abdi badhe menyanyi nyanyi
Kadie embul badhe menyanyi ama buang musik nak. Awak dhewe musik. Dadi musik iki nganggo nak, musik nak. Pokoke Bandung nganggo nak ki Bandung ngono wae. Kuning ayak pipi kuning ayak pipi kuning nak entok dung. kok padha mau Kuwi mirip. pipi kuning ayak pipi kuning ujang-ujang si kuwi maha lintrik. ayam maha lintrik bocah cilik nuntun kire Terus ke? Kire plontang. lamun ayak kire plontang lamun ayak kire plontang masuk rumah dikrujuk wedang Wedang bubuk. wedang bubuk kemriuk gulane remuk Remuk pisan. lamun remuk pisan sing remuke sindara tuan Tuan Junaidi. Tuan Junaidi lenggah kursi yang didahar roti Roti gandos. roti gandos njaba empuk jero atos Atos banget. atos banget lenyokot nganti kemringet buntet ayak keringet buntet tidak diobati gatel banget Entong pencak silat barang iso. Apike? Welah. ci monyet ci lupa ciut Cak iki lupa. lagi mantene seneng banget malah njek jiwit-jiwitan kan piye saiki penganten sekalian hiburane wis ya ta hiburane wis saiki mujekke penganten sekalian ya ta Oh, ning kok sik Jun. apa Kae sing do resepsi, kae amonge tamu kok nganggo beskap terus nganggo keris Jun. iya karang kerise nang mburi kok ora apa-apa Kok ngerti apa tegese keris nang mburi kae? keris ki ana tegese dhewe Tegese apa Jun? darane mlungker ning ra kena nggo ngiris Kuwi keris. iya ku malah tekon kuwi saiki ki manten iki lak wis seneng banget Nah, iya. bahagia supaya awake dhewe mujekake bahagiane pengantin sekalian kowe sekaku saka kene manten ngadeg neng kono ayo padha ulo Oh, ulo apa weling Tegese Pesen ngandani, ngandani. ayo pengantin sekalian panjenengan kedah tanggal jawab kados kula manten kakung Contone. kala wingi bojo kula wangsul blanja dipun godha tiyang wonten griya lapor kados kula ngaten Mas Jun apa Dik kula wau dipun godha tiyang wonten mergi cancut Baliwondo endi sing godha Mesu to? tanggung jawab. tanggung jawab Terus pethokke. tak pethuke dituduhke saka kadohan wonge gagah gedhe dhuwur bojoku tak kandhani sesuk rasah metu kono wae Tanggung jawabe nggon ngerti ku. aku ya wedi Demi perdamaian. mantan putri semanten ugi Kados pundi Mas ya Junedi? nggih kula namung weling sekedhik Kados pundi? menawi kisah kedah ninggalaken griya Nek iso digawanen omahe dadi kaya keyang ya. Itu Mas yen kula mirengaken kula stane arep maringi prisa Lah apa? kuwi lho. Tombol ngerti dhewe. Temanten nah, temanten sugeng bahagia pengantin sekalian kaken-kaken ninen-ninen saged kados mimi lan mie goreng terus papangan. mie lan mintuno gandeng renteng-renteng nggih Matur. keluarga penak sok kepengin mangan apa-apa wis duwe Ya, dhewe contone kaya Mas Junaidi. wis duwe gandum kepengin mangan roti ngeroti dhewe Pengen mangan tempe. duwe dele nempe dhewe Kuwi kepengin mangan ndok. Mesen pitik wong bebek. Nek wis kagungan putra, nek wis putrane nganti 3, nek kula suwun kanthi sanget kalian temanten kekalih kedah kabeh. Yen sampun 3 putranipun ampun kados Mas Junedi gangsal. Menika kedah kabeh nggih temanten kekalih. Lajeng panjenengan tiyang Jawi nggih. dipun namekaken Jawi ngaten Boten langkung kula ngaturaken sembah. tekap semanten nggih manten para rawuh tekap semanten kula aturi kitha Magelang kalian pengantin sekalian salaman
Yaki Explorer channel.